الرحيم اللهم ارجنا من جل وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بما وغسلنا على كنا بالعلم وسهل لنا وانصر علينا من خزائن رحمتك برحمتك يا رب إلى عدنا بين المصطفى سيدنا محمد وإلى عدنا بين عمري وعدنا من النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala nafa'ana bi ulumi fi hadina min rabbil alamin. Fa as'aja takbiruhum ahla Madinah. Fa as'aja mongko ngagetaken. Fa as'aja mongko ngagetaken apa takbiruhum takbire. Fa'az aja mongko ngagetaken apa takbiruhum takbire Khalid waman ma'ahu. Fa'az aja mongko ngagetaken apa takbiruhum takbire Khalid waman ma'ahu. Ahla Madinati ing negara ing penduduk negara Madinah. Ahla Madinati ing penduduk negara Madinah. Kleru. Ahla Madinati Dimasko ing penduduk negara kutha Dimasko. Ing penduduk negara Dimasko. Fasohau mongko waras sopo ahlu. Fasohau mongko waras sopo ahlu. Min sakrotihim saking mendeme ahlu. Min sakrotihim saking mendeme ahlu. Mad'urina halih piro-piro kang napa jenenge kaweden ngoten. Mad'urina halih pira-pira kang kaweden. Mad'urina halih pira-pira kang kaweden. La yaqdiruna kang ora kuwasa sapa ahlu. La yaqdiruna kang ora kuwasa sapa ahlu. Ala ayyi syai'in ing atase endi-endine swiji-wiji. Ala ayyi syai'in ing atase endi-endine swiji-wiji. Fadhahaba mongko budalan. Fadhahaba mongko budalan apa al-wafdu. Sapa al-wafdu utusan. Sapa al-wafdu utusan minhum saking ahlu. Minhum saking ahlu. Ila Abi Ubaidah maring Abu Ubaidah. Ila Abi Ubaidah maring Abu Ubaidah. Yatlubu halih nuprih sapa al-wafdu. Yatlubu halih nuprih sapa al-wafdu al-amana ing rasa aman. Al-amana ing rasa aman. Dato seperti kemarin diceritakan bahwa pasukan Islam yang dipimpin oleh Khalid bin Walid masuk ke kota Damaskus itu melalui tembok benteng dengan menggunakan tali. Setelah bisa masuk dengan mengumandangkan takbir, dengan pekikan takbir,
niku mereka menyerang tanah Damaskus, yang sehingga sebelumnya itu penduduk Damaskus itu keenaan pesta pora napa jenenge mabuk-mabukan, terkejut dan lari menyelamatkan diri karena merasa sudah terdesak. Mereka napa jenenge mengutus salah satu utusan untuk meminta keamanan, cara istilahnya meminta pengampunan agar supaya untuk tidak dibunuh. Fa amanahum mongko akoti aman ing ahlu. Fa amanahum mongko ngakoti aman ing ahlu sapa Abu Ubaidah. Fa amanahum mongko akoti aman ing ahlu sapa Abu Ubaidah Abu Ubaidah. Wadakholalan manjing sapa Abu Ubaidah. Wadakholalan manjing sapa Abu Ubaidah ma'ahum sartani ahlu. Wadakholalan manjing sapa Abu Ubaidah ma'ahum sartani ahlu. Dimasko ing tanah Dimasko. Faltaqo mongko tetemu sapa Abu Ubaidah. Faltaqo mongko tetemu sapa Abu Ubaidah Khalidan ing Khalid. Khalidan ing Khalid. Wasatol baladi ing dalem tengah-tengahing negara. Wasatol baladi ing dalem tengah-tengahing negara. Wasatol baladi ing dalem tengah-tengahing negara. Fa akhbarahu mongko aweh khobar. Fa akhbarahu mongko aweh khobar sapa Abu Ubaidah ing Khalid. Fa akhbarahu mongko aweh khobar sapa Abu Ubaidah ing Khalid. Bisulhi kelawan akad damai. Bisulhi kelawan akad damai. Bisulhi kelawan akad damai. Fakafa mongko nyegah. Fakafa mongko nyegah sapa Khalidun Khalid anil kitali sangking merangi. Anil kitali sangking merangi. Wa ba'asalan gawe utusan. Wa ba'asalan gawe utusan sapa Abu Ubaidah Abu Ubaidah. Wa ba'asalan gawe utusan sapa Abu Ubaidah Abu Ubaidah ila Umar maring Sayyidina Umar radhiyallahu anhu bil fathi kelawan kabukae tanah Damaskus. Bil fathi kelawan kabukae tanah Damaskus. Karena mereka meminta ampunan, yang sehingga oleh Abu Ubaidah niku ya napa jenenge diampuni. Wong jeneng wong Islam ngoten niku. Lek wis musuhe kalah njaluk minta ampunan, nyerah niku ya wis ditokne. Mboten kok langsung malah dipateni, dieret-eret dianu mboten. Tapi malah diampuni. Tetapi nggih niku wau harus konsekuen. Lek tak ampuni awakmu ngene. Nah, harus ada syaratnya. Nggih. Yang sehingga dari dua kubu niku wau, dari kubu orang-orang Damaskus dan orang Islam niku membuat perjanjian untuk berdamai, untuk tidak mengadakan peperangan. Wa kana lan ana apa zalika sulhu mengkono-mengkono akad damai. Wa kana lan ana apa zalika sulhu mengkono-mengkono akad damai. Yaumal ahadi iku yaumal ahadi ing dalem dina Ahad.
iku yaumal ahad ing dalem dina ahad linisfi kedue setengah linisfi kedue setengah min rojaba saking wulan rojab min rojaba saking wulan rojab sanata arba asrota ing dalem taun 14 sanata arba asrota ing dalem taun 14 minal hijrati saking hijrah minal hijrati saking hijrah yang sehingga diputuskan bahwa perdamaian itu terjadi pada Ahad tanggal atau pertengahan bulan Rajab bertepatan dengan 14 Hijriah, berdamai antara orang-orang Damaskus dengan pasukan Muslim. Tetapi damai itu seperti kemarin dengan konsekuensi harus mentaati semua yang putuskan oleh pemerintahan Khalifah Umar bin Khattab, dan tentunya harus membayar pajak. Kalau dulu demikian. Awakmu neng negara kene gak apa-apa walaupun toh awakmu duduk wong Islam semisal. Tapi awakmu ya kudu bayar pajak. Ngoten, ora kok terus di Pulau Sorong ya mboten. Mereka dilindungi oleh undang-undang Islam, ngoten. Tetapi harus membayar pajak. Ya sesuai dengan isi dari perjanjian damai itu apa? Fathu Baitul Maqdisi utawi iki kubab mertilaaken kabukae Baitul Maqdis. Fathu Baitul Maqdisi utawi iki kubab mertilaaken kabukae Baitul Maqdis. Qabla ayata wajjaha ing dalem sadurunge yen to budalan. Ing dalem sadurunge yen to budalan sapa Abu Ubaidah li fathi Dimasko maring buka tanah Damaskus. Li fathi Dimasko maring buka tanah Damaskus. Istakhlafa amrih dadeaken khalifah. Istakhlafa amrih dadeaken khalifah sapa Abu Ubaidah. Istakhlafa amrih dadeaken khalifah sapa Abu Ubaidah atau dadeaken pemimpin sapa Abu Ubaidah sami Amr bin al-Asi ing Amr bin As. Amronal bin Asi ing Amr bin As. Dadeaken pemimpin utawa dadeaken khalifah ala Palestina ing ngatasi negara Palestina. Ing ngatasi negara Palestina. Wal arduni lan negara Ardun utawa Ardan. Fasaro mongko budalan sapa Amr bin As ila ajnadina maring tanah ajnadin. Ila ajnadina maring tanah ajdin niku nggih tasik daerah Syam, tanah Syam. Waqat tajamma'a lan temen-temen dadi kumpul biha ing dalem napa jenenge ajnadin niku. Waqat tajamma'a lan temen-temen dadi kumpul biha ing dalem ajnadin sapa Jaisun bala tentara. Sapa Jaisun bala tentara adimun kang agung utawa kang akeh sami minar Rumi saking tentara Rum. Minar Rumi saking tentara Rum. Fahasorohum nuli ngepung sapa Amr bin As ing
niku jaisal adim minar Rum niku. Fahasarahu mongko ngepung sapa Amr bin As ing jaisal adim minar Rum hisaron kelawan kepungan. Hisaron kelawan kepungan sadidan kang banget. Sadidan kang banget. Lan niku sakderenge berangkat ke Damaskus sebelum memasuki Damaskus kemarin itu ternyata Abu Ubaidah niku menempatkan Amr bin As untuk menjadi pemimpin di Palestina. Di Palestina. Nah, setelah Amr bin As niku berangkat menuju tanah Ajnadin niku Tasik daerah Sam, belum memasuki Palestina. Lah Baitul Maqdis niku kan kondange teng Palestina. Lek sing sakniki daerah jalur Gaza niku ya. Sing perang antara wong Palestina kalih wong Israel. Israel riyen nggih mboten enten, negara Israel niku mboten enten. Nah ini dados niku dadi sekumpulan-kumpulan wong-wong sing Bani Israel niku membentuk negara-negara yang sehingga ada yang sebagian mengakui bahwa itu negara berdaulat, ada yang tidak sampai sekarang ngoten. Kaya Indonesia ini kan wis negara berdaulat, negara napa sak donya wis ngakoni lek Indonesia niku daulat. Mulai 17 Agustus 45. Tapi itu pun masih sebagian. Lek saniki wis kabeh. Lek riyen kan hanya beberapa negara, bahkan atus Inggris dan sekutunya, Londo dan sekutunya kan belum mengakui dulu. Nah, tapi sekarang lah Israel ngoten niku, Israel ini masih terbentuk tahun berapa itu? Belum lama. Karena niku muncul. Lah terus ternyata memperlebar daerah ya Israel niku. Makanya nggerus kaya Palestina tanahnya dijukuki ora kok dijukuki dikeduki diusungi trek ngono nggih mboten, maksudnya memperlebar wilayahnya yang sehingga kondang dengan jalur Gaza niku. Ditembok niku. Lah dulu itu Palestina itu pemimpinnya adalah Amr bin As pada waktu kekhalifahan Umar bin Khattab, yang sehingga ketika mau memasuki Baitul Maqdis ketika berada di tanah Ajnadin niku bertemu dengan pasukan Rom yang sebelumnya sudah menguasai tanah Sam kemarin. Nah itu bertemu dengan gerombolan pasukan Rom yang banyak, yang sehingga itu sempat terjadi peperangan di situ. Walam yazalan ora gingsir-gingsir. Walam yazalan ora gingsir-gingsir sapa Amr bin As Amr bin As. Ora gingsir-gingsir iku yatajassasu. Niti-niti sapa Amr bin As. Iku yatajassasu niti-niti sapa Amr bin As. Niku yatajassasu niku dados khobare napa? Zala. Lah. Niku Zala niku kancane sapa? Kancane Kana. Niku ya dieling-eling. Zala Bariha, tapi harus didahului dengan nafi. Mazala, mabariha, mafatia dan seterusnya niko. Lah ini juga nafi walam yazal iku yatajas. Semua itu diling-eling. Hatta arofa sehingga ngerti sopo Amr bin As. Hatta arofa sehingga ngerti sapa Amr bin As ma'khodahu enggon ngalape napa jenenge jaisun adim.
makhodau ing nggon ngalape jaisun adim sumakotalahum nuli merangi sapa sinten Amr bin As ing jaisun adim mongko nuli merangi sapa Amr bin As ing niku jaisun adim minar Rum wa harobalan lumayu sapa arumurum ila Iliya maring tanah Iliya maring tanah Iliya rupane Baitul Maqdis rupane Baitul Maqdis nanti kota yang berada di Baitul Maqdis. Fatatabba'ahum nuli ngenut mbureni sapa Amr bin As ing Rum. Nuli ngenut mbureni sapa Amr bin As ing Rum. Wa hasarahum lan ngepung sapa Amr bin As. Wa hasarahum lan ngepung sapa Amr bin As ing Rum. Hatta tolabu sehingga nuprih sapa Rum as-sulha ing akad damai ala ayakuna ing atase yen to ana sapa al-mutawalli wong kang nguasani lil aqdi maring akad iku Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Jadi peperangan tidak terelakkan lagi, wis terjadi, yang sehingga para orang Rum itu lari terbirit-birit menyelamatkan diri di Baitul Maqdis. Tetapi Amr bin As tetap membuntuti mereka, tetap mengikuti atau mengejar kemana larinya, sampai dikepung yang sehingga terpojok. Yus keri-keri ya njaluk ampun, njaluk akad dah, wis terpojok ngoten niku. Tapi nggih niku wau wong Islam ora kok terus mateni mboten. Lah wis terpojok ya wis. Ndak boleh ketika lawan itu menyerah kita kok tetap membunuh, itu tidak diperbolehkan. Niku wis hukum dalam peperangan. Lek enten sing ngono, wo berarti wis menyalahi peraturan perang niku ya enten peraturane. Sampeyan lek tahu ngerti Mahabharata niku. Ya ta, perang Bratayuda niku antara Pandawa kali Kurawa. Niku lek wis magrib kan leren. Nggih, lek wis surup, wis ketok surup leren. Aja diterusne perang. Engko trompete dionekne ngono, tot ngono. Mari leren. Engko lek sing kesel-kesel ya lek sing luka-luka ditambani, lek sing wis meninggal ya dikubur. Ngoten-ngoten niku. Dadi ora kok terus-terusan perang kaya saiki gak. Sing enek lerene niku berarti gak kesatria. Wae leren, perang ya perang. Niku lek dulu terjadi di mana saja wis ngoten niku. Yang sehingga kalau ada yang melanggar, ya berarti ya itu harus dihukum. Sama juga dengan ini. Dulu orang Islam wis ngoten, ora kok terus sakarepe dhewe mboten. Yang sehingga tawanan-tawanan itu dulu itu dijadikan apa yang namanya budak. Tapi budak terus dihapus, yang sehingga tidak ada istilah lagi perbudakan mboten enten. Baitul Maqdis niku dianggap kota suci oleh tiga
agama samawi. Samawi niku berarti agama Islam, Nasrani, kalih Yahudi. Dulu agama niku wis ngoten niku. Walaupun toh pada akhirnya agama Nasrani kalih Yahudi niku setelah Kanjeng Nabi diutus wis gak enek. Semuanya harus masuk Islam. Lek dulu nggih gadah piyambak-piyambak kitabe tapi banyak yang disalahgunakan. Bani Israel merubah isi dari Taurat. Sing napa sing kemarin nih kok dalam kitab sebelumnya itu yang sehingga ndak ngakoni bahwasanya akan ada nabi akhir zaman. Niku enten teng Taurat. Teng Injil nggih wonten. Bahkan dilempit napa istilahnya ada yang disobek ayat yang mengatakan itu disobek dalam Injil ataupun Taurat niku. Lek Taurat karena wong-wong Yahudi niku wong-wong gumedhe, wong sombong. Dadi lek diunggahi ndak gelem. Dadi ngarani nabi itu harus berasal dari Bani Israel. Ngoten merasa paling tinggi. Padahal Kanjeng Nabi kalau diruntut beliau juga termasuk ada darah Bani Israel. Walaupun toh yang kental itu darah Arab. Yes ngoten niku. Lah Nasrani nggih ngoten. Baitul Maqdis sampai sekarang pun lho ngoten. Engko lek teng Masjidil Aqsa ya wong-wonge wong Islam. Engko lek teng pundi ngoten ada istilah apa namanya? Tembok ratapan apa namanya. Niku wong Yahudi, wong Nasrani ning kono kuwi. Engko lek sing ning Masjidil Aqsa ya wong Islam salate teng mriku. Dadi ngoten. Makanya itu sampai sekarang diperebutkan ngoten niku. Mengklaim bahwa merasa memiliki. Wong Yahudi yang ngarani iki ya bagian ning nggonku. Wong Palestina yang mayoritas muslim ya gah wong Baitul Maqdis iki enek Masjidil Aqsa ning kono lah. Ngoten niku wau. Terus saling mengklaim yang sehingga sudah tidak terelakkan lagi peperangan. Fakataba ilaih wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma akhrijna min wa akrimna bi nuril fahmi waftah alaina bi marifatil ilmi wa hasin akhlaqun nabi sahilan lapum wa fadlik wa ansur alaina min khusain birahmatika ya Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.